dulur-dulur kabeh, piye kabare? Apik-apik tenan. Iki aku ning ngene ngrebek gang sate. Di Lesan Pura iki lho, iki wayahe bantengane Simbar Mayura. Pasti kabeh kenal kabeh iku bantengane Simbar Mayura to? Nah, iki mulai kaya ngene iki. Meskipun udan-udan kaya ngene ya tetep semangat 45. Sampean delok iku. Penontonnya berjubel-jubel gak wedi meskipun ana udan. Lek wayahe bantengane Simbar Mayura ya nyodek kabeh. Ayo. Padha ning ngene cedheke kalangan rek. Ayo rek. Iki lho wis mulai wis ginjal-ginjal iki Simbar Mayurane. Loh, kira senang lek sih karo bapak dipecut ngono karo bapak dipecut ya wis ginjal-ginjal gak peduli ku meskipun becek kaya udan kaya ngono ya ora ngurus sing penting wis padha senenge ngono lho lur. Ya kaya ngene iki lho. Asik nonton bantengan ya lur ya. Wah, ke konco-konco ya kenalan-kenalan tapi yo hati-hati ya. Lek wayahe nono bantengan yo hati-hati padha jaga dhewe-dhewe. Barang-barange ya padha dijaga-jaga lur. Ya sampean duwe HP, duwe apa nek kono ya kudu ngati-ngati. Kene iki akeh wong-wong lur. Ya kan? Wong-wong iku ya duwe kepentingane dhewe-dhewe. Dadi dulur-dulur kabeh wayahe seneng ndelok bantengan aja lupa waspada ya lur ya. Ya waspada aja sampe ketubruk nek bantengane, aja jaga-jaga ngono lho lur. Ya. Dadi padha enake ngono lho. Padha senenge. Ah, iki wis wayahe muter. Pokoknya lewat semayahe muter niki aja sampe ngeluh ya lur ya. Wayahe kalapan, ayo padha dijaga dhewe-dhewe. Oke lur? Lanjut ya lur ya. Iki wayahe didungoni sampean delok iki asape wis kemepul. Wis kena sabetane popoe wis munting kabeh wis. Lho kan ucul kaya ngono iki. Wis. Kaya wayahe kaya titike muter-muter ngono lho. Ayo penonton sing kono iku. Hati-hati kabeh iki wayahe bantengan iki. Terutama sing cedeke pintu keluar masuk iku ya hati-hati ya. Soale wayahe bantengane iki lagi giras tenan iki Simbar Mayura lho ya.
Aja macem-macem. Iki lek wayahe munteh sih nemen iki pokoke. Padha hati-hatine. Kanca-kanca lek wayahe udan-udan koyo ngene ya ngiyup ya oleh. Tapi yo hati-hati sampeyan cek iso ndelok ya golek onggon sing lah iki. Loro iki padha muter-muter iki lah, tarik-tarikan iki pokoke ora gelem ngalah kabeh iki. Nek jenenge wayahe kawat iki ya koyo ngono. Ora iso nek wis diarahno iki. Jadi ya padha waspada kabeh ya penonton iki. Dulu lek wayahe ngelak aja lali nek kuwate wong bodolan sampean kepingin pun yo ono nek ngono. Iki bandengane peduli sing karo apa ngene. Nah, iku sampean delok kan. Oh, penonton iki nyebel koyo ngene. Iku asik kesenian bantengan ya. Bantengan iki lagi malah wis pokoke tunggu viral. Ya wis lho ya sampean lanjut aku kok lepes wae lho. Soale awake ndelok banteng iki lambiku yo ngono lho. Lepes wae. Ya wis lho sampean tonton sampai pungkasan aja lali ya. Aku tak muter-muter sik tak golek angle sing apik ngono ben kabeh iku nontone enak. Oke, Lur. Lanjut, Lur.
iki piye lur? Wasik kan lek wayahe sing Mayura ini Gang Sate Klek Kalapan. Iki saiki ngene jembatan, mbok iki arepe nang ora iki tak iki sak gelem iki. Sing siji wis luwih saiki mbok iki nang ndi ayo wis kita udan-udan ngene ditut nae lur. Ben kene ngerti iki arepe apa ngono lho. Ya. Tapi yang ngono kudu jaga jarak ya lur ya. Engko soalé lek wayahe lek ora jaga jarak iku ati-ati lek wayahe bantai lagi sirine. Ya. Jadi podo hati-hati niku udan. Jadi jalannya itu podo licin. Tapi ini kok ini seger soalnya akeh pemanduran tanggung gede hawa iki singret ini lur, jadi enak po. Jadi adem-adem ini lur. Nah, jadi gak usah khawatir ini gak iso sini. Soalnya apa? Angin lumayan, hawanya lumayan. Soalnya akeh pekarangan kayak ini. Nah, ini arep nang kuburan iki apa carane tambah gede sing barang. Koyoke dhewe arepe belok iki lur. Wis ae lo dikancalan dhewe pengen belok nang bulan iki. Ayo kita turuti ae. Nah, kan aku mau dhewe kenapa nang dhewe. Jero iku lho, tapi ya boleh ya. Iku aslian juga lho. Lagi kung lur ya. Ayo wis belok ya terus malah kesel iki. Golek-golek alasan. Nah, kan suarane ini. Jangan sampai tulisannya pungkasan aku tak mundur sih, tak golek saya sampai selesai dulu. Jika itu kemudian kesempatan lain suasana tutur sehat walafiat kabeh. Oke lor, salam budaya, rahayu.